prajurit nandang kasmaran. Ya kosek dong kecepet tobat kowe wanita keparat ora ngerti yen Bandung wanake jagat putra ratu Raden Prabu Damarmaya aku duwe aji sekti Bandawasa nutosun pundhut garwa rada lali nduk babanamu apa iya jonggrang panyuwunmu tak turuti yo bro. Wis rada suwe nduk kudu nganggo ngene nduk. Jonggrang kowe pancen ayu tenan ora mokal yen akeh nandang kasmaran waspadano prajuritmu kalah berat mula kowe dadi wanita bayangan jangan pandang kowe aja kumalungku barang iki kanggo kuturung rampung selopati kang mas raja kang wis setya ing wangsa tobat kowe wanita keparat ora ngerti yen Bandung lanange jagat putra ratu Prabu Raden Damarmaya aku duwe aji sekti Bandawasa rara jonggrang manuta sun pundhut garwa sawangi kudu dadi iya jonggrang panyuwunmu tak turuti.
harapanku menjadi janji.